kula mboten badhe ulun rembag kawis ajaran. Nanging Yayi Sultan Hadwijaya nalikaning aku munggah ana ing pendopo Kasultanan Pajang mangerteni dening Kakang Pramanca Wila Wuragil aku kok kangen karo sedulurku Yayi Sultan. Ora ana liya si Adi Joko Tingkir ya karebet. Ing kamangka wektu dina iki si Adi karebet ya Joko Tingkir wis dadi panguwasa utawa dadi sultan ana ing Kasultanan Pajang. Apa ya kira-kira aku bisa sapejagong kelawan Yayi karebet? Nggih menapa mboten saged? Matur suwun. Menawi to kula saged sapejagong dumateng Yayi karebet nggih Joko Tingkir, amprih kula boten sangga rugi. Mugia panjenengan kersa ngwalaken tandha panguwasa panjenengan wal saking kerajaanipun. Nggih. Matur suwun Yayi karebet. Kakang Penjawi. Mbok yo jeneng sira kuwi eling. Kalamun to jeneng sira kuwi lali, dok nalika lelakon-lelakon sing wis kawuri. Ning kene Kakang sing bakal ngelingake. Mestine ra eling kok. Nalikaning Joko Tingkir karebet Kakang Pramanca, Kakang Pemanahan, aku dhewe lan Wila Wuragil padha bebarengan manyiswa ana ing banyu biru ngersaning Ki Majastra. Eling to, bebasan turu tunggal sak bangku, mangan tunggal sak ajang. Nalika semono sakwise Yayi mergura ning Ki Majastra ning banyu biru, jeneng sira pengin sowan ana ing Kasultanan Demak Bintara golek penggawean. Adoh lho di Demak nganti tekan banyu biru kuwi adoh bebasan ngliwati alas Bondotan. Nalika kowe nyebrang ning nggoning kali Kedung Srengenge eling to. Kedung Srengenge kabeh sedulurmu gawe gethek kang sinangga dening bajul. Eling tanpa sedulurmu kowe ora bisa ngliwati Kedung Srengenge kang jero kae nganti ana lelagon. Sigra milir sang gethek sinangga bajul. Eling to. Wis kelakon jeneng sira sowan ning gone Kasultanan Demak Bintara malah kapara kowe entuk penggawean. Lho kowe mukti nganti saiki dadi sultan ana ing Kasultanan Pajang. Lho kowe saiki duweni panguwasa kok njur kumawasa kok lali ora jungguh karo sumpah puduk nalika semono karo sedulur-sedulurmu kabeh. Weling sumpahmu apa ora? Sabaya mukti, sabaya pati. Mukti karebet Joko Tingkir kabeh sedulure melu mukti. Nanging apa wektu dina iki? Kowe wis kelakon jumeneng dadi sultan, nanging kowe babar pisan lali karo sedulurmu kabeh. Oh, kula pindhahaken mut-mut gula krasa legi. Mut-mut gula krasa legi bar ngerti yen to gula kuwi legi kok untal sak wadah-wadah Yayi. Kakang Penjawi. Yayi Sultan. Panjen riyen kula karebet Joko Tingkir nanging saiki Sultan
Hadiwijaya. Kalamun kowe ateges wali Sultan Hadiwijaya. Iki menapa wajur mertani timbul saking wingking? Sultan, Inggih. ya sadurunge yen ana lupute wong tuwa njaluk pangapun. Dene nggonku munggah ing pendhopo Kasultanan Pajang iki ora liwat ngarep pendhopo nanging liwat saka mburi. Ya mung tenane. Aku mung kepengin nyekseni anggon Sultan bakal paring ganjaran bumi ing alas Muntaok lan si pemanah. Nanging Sultan, bareng aku ngerti kedadian lan kedadian kaya-kaya rumangsa trenyuh adikku. Rumangsa melu ngrantes jroning ati. Kaya-kaya Sultan Hadiwijaya cukeng bakal maringake marang ganjaran bumi ing alas Muntaok lawan si pemanah. Ya, yen pancen ana kalimputing Sultan Hadiwijaya, wong tuwa mung bakal ngemutake. Sultan Srira dalem ki sawijining pangarsa negara, sawijining ratu pinangka kiblate kabeh para kawula ing Kasultanan Pajang. Jeneng pangarsa negara tindarbeni panguwasa iki mbok ya aja kumawasa. Kudu ndarbeni watak kang ambek adil para mantuk, aja nganti beda-bedakake marang kawula. Coba panjenengan ngerti etan. Etan kae sakwetane etan sih ana etan. Langit kae dhuwur. Nanging sak dhuwure langit kae isih ana langit. Mula dadi menungsa iki aja ngaku pinter. Yen isih gelem ngguroni marang kawula. Aja rumangsa dhuwur. Yen isih seneng ngasorake marang drajating liyane. Coba to rasa. Apa bedane ing antaraning penjawi lan pemanahan? Kenane bab ganjaran yen bumi pati iki wis diparingake lawan si penjawi. Ning yo kene. Bumi alas Muntaok kanthi wiwit dina iki durung diparingke lawan si pemanahan. Kaya-kaya sira cukeng. Iki batine apa yen sira iki nyukengi maringake ana ing alas Muntaok lawan pemanahan. Jur batine apa yen to ing alas Muntaok iku diparingke lawan si pemanahan. Kejaba saka bumi. Sultan dadi menungsa kuwi aja sok seneng gawe luputing liyan. Saya-saya siniram marang banyu lali mergo ing mengkone tanburunga kuwi bakal ngunduh marang woing pakarti. Menawi kados ngaten wajuru Sultan rumasti narbuka manah kawula jalaran saking panjenengan. Bila kanthi menika alas Muntaok badhe kula paringaken dumateng Kakang Pemanah. bakal sira paringake lawan pemanahan. Nanging coba aku ndak takut jroning sira bakal maringake
bumi ing alas mentau iki kanthi cara kapribadhen mungguing Joko Tingkir kelawan pemanahan apa kang peparing kuwi sawijining Sultan Hadiwijaya ana ing Kasultanan Manawi kula peparing as mentau ngagem asmi Joko Tingkir nggih karepet ing manginipun kula badhe dipun keguyu kawula wonten ing pajak kula kanthi atas nama Sultan Hadiwijaya yen pancen kanthi atas nami Sultan Hadiwijaya iki pusaka pinangka panguwasa ing Kasukan Pajang kabeh kawula ning pajang padha nyekseni kalamun wektu dina iki alas mentau tak paringake marang Kakang Pemanan matur nuwun pun lega nggih Sultan dene kanthi kepeksa uga peparing alas mentau dumateng kula nanging kula janji sineksenan sedaya para kadang sentana ing Kasultanan Pajang menawi alas mentau kelampan kula babat menawi alas mentau saged dados pedhukuhan kula boten badhe ngangge gelar umpami ngantos kula ngagem gelar boten lono urip kula nanging pripun sasampunipun alas mentau kula paringaken dumateng Kakang Pemanan pomo dipomo kalamun benjang boten babat boten kepareng nyuwun sabyanipun kawula wonten ing pajak ibarate wong bathik wis katon ngenglengi bener pancen mut-mut gula krasa legi bakal diuntal sak wadahe ibarate diculke ndase digondeli buntut aku ngerti yen tenane ora lila kowe nguwalake alas mentau tok ganjarake marang Pemanan yo ora apa-apa nanging titenon wiwit dina iki nek ana gegere Kasultanan Pajang ora plutuh karo Pemanan Yayi Sultan Hadiwijaya jeneng dika menika pengayoman boyo saged mangertening marang kawulane nanging kok mboten jeneng menungsa urip kuwi aja kulino nandur kaluputan siniram banyu lali tundone bakal ngunduh woing panggawe tuladane kaya lelakon iki menungso urip kok dakah-dakah angah-angah kang kuwi barang kang melok Yai tundone kowe bakal kasel Sultan Hadiwijaya bakal nemoni lelakon apa? arep nyang ndi dadan Kula badhe sabyantu Bapak Pemanan babat alas mentau. apa kang sira ora keprungu yen Rama wis paring dawuh Rama Sultan Hadiwijaya paring dawuh menika kawula wonten Pajang nanging kula anak Bapak Pemanan. anak
slira kuwi ora kok malah kowe iki malah arep bantu marang Ganang anggone babat alas. Kowe tak eman-eman ge. Mergo apa? Yen kowe benawa iki putrane Rama Tus ning beda dak. Sedaya kula wau kuat saking tatananipun negari. Panjenengan kalian muga pemanahan menika tasih setuju. Kula mboten pengenaken menawi mangkenipun antawisipun dulur lan dulur sami cengkah namun babakan ananipun alas mungkal. Ora kena. Lho. Apa kowe iki ora mijangatake? Apa pangandikane Rama Sultan Hadiwijaya? Sapa wae kawula ana ing Kasultanan Pajang iki ora dikeparengake sabiyantu pemanahan. Nanging kowe iki putra ana ing Kasultanan Pajang. Ya kene nganti lir wae. Kang Mas Wirabumi. Kang Mas Danang menika kadangku. Nombo kula cekap kendel. Menawi mangkenipun sak lebetipun babat asmunta menika wonten Kang Mas Danang Sutawijaya ingkang bebantu kalian mbok pemanah. Saiki aku ngerti. Yen kowe sabiyantu babat alas betau. Mengko dhewe bawan rong-rong kawi bawan ana ing Pajang. Yo. Cekap. Tuhunipun mboten patut. Menawi panjenengan menika pangandikan kados mekaten. Menika wonten kersane Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya. Kabeh mau saka kowe lho. Kedahipun panjenengan niku emut. Sinten panjenengan? Menawi panjenengan boten dipun jodohaken kalian kanggo Ratu Manik, tertamtu panjenengan tasih kedarang-darang uripipun. Panjenengan muktine bawa wonten ing Kasultanan Pajang. Menika namung lenggahi kloso gumelar untuk katang sambel Kang. Bro. Pripun? Senajan aku ning Pajang mung sak putu mantu. Nang ora koyo kowe. Aku sendika dawuh kaya Sultan, apa kang tak dipadikan. Menawi wonten perkawis mekaten, panjenengan mbok ampun ngugup-ngugupi nanging cedhahipun pados sarana antawisipun Rama lan pemanahan Kabeh mau kasunyatan. Yen kowe putra ana ing Kasultanan Pajang, kudune sabiyantu marang wong tuamu. Nanging ora, kowe sabiyantu marang wong liya, Bro. Wong pemanahan. Semune panjenengan menika mojoaken kula. Pangapuntenipun menawi kula gewani dhateng panjenengan. Monggo. Ayo, monggo. Ayo. Menawa Wirabumi iki Kasultanan Pajang dudu alun-alun. Iya. Sinaosa kula mboten kaparingan lilah dalu. Mila saking menika pareng mboten pareng kula badhe bebantu kalian kula pemanahan asal Ora Brawa, aja Brawa. Kabeh kawula ing Pajang. Sapa sing rasa rujuk kena ninggalake Kasultanan Pajang. Kyai Sultan Hadiwijaya. Ora usah nyemu wong tuwa wis krasa. Yo. Yen pancen Kyai Sultan Hadiwijaya ngangkut yen Kakang Pramunca sabelo lawan adi pemanahan. Pancen kabeh tak bujuk ora bakal tak siap. Mergo aku dadi manungsa. Kuwi ora gampang singkar ing janji. Ojo nganti gawe gelaning sedulur. Dhisik janjimu nalika oring banyu biru mukti siji mukti kabeh sing sora siji sing sora kabeh ning kasunyatan Rembang aku lan Yayi Sultan Hadiwijaya urip mukti oring Pajang. Ingen aku nyawang adi pemanahan uripe isih nandheng jejengran. Dina apa aku dadi priyayi Pajang. Sawetara dina iki aku kang bakal sabyantu lan adi pemanahan. Wirabumi, Inggih kula Raksa. Rama paring dawuh marang Kang Sliwa. Coba lapatono. Kakang pemanahan
anggone babat alas mentau. Kalamun isih nganggo kawula ing pajak. Purbawasa tak pasang. Sopo wani babat alas mentau. Kula Wirat Moko. Wirat Moko. Niki kakang kula Wiratmo. Wiratmo. Sopo seperintah kowe? Babat alas mentau. Bapak Pemanahan. Estunipun kula boten diperintah. Dur. Ning kula ngerti nek Bapak Pemanahan niku rumangsa kangelan. Nggih kula wangi. Nanging nuwun sewu. Panjenengan nika sinten nggih? Wirabumi. Putra ana ing Padang. Putra Pengayoman. Lah kok ngatos dumugi wonten ing alas petau? Aku pengen ngerti anggone ngopo kemanahan iki babat alas petau. Iki dibiyantu lawan kaula ana ing Padang iki apa ora? Nanging kasunyatan kowe kabeh iki sabiyantu kemanahan babat alas petau. Apa kowe ora kudu? Sabda dawuhipun Anjing Sultan Hadiwijaya. Sapa wae ora dikeparengake sabiyantu kemanahan babat alas. Nggih. Kula ngerti. Sabdane Pengayoman ana ing Kasultanan Pajak. Kalamun alas metau kababat. Sapa wae ora mawas kang bakal sabiyantu bapak panemanahan bakal nampa pidana. Nanging apa alane yen to anak mantu sabiyantu marang mara tuane? Ya ora ana alane. Anak mantu iki sabiyantu marang tuane. Iki ora ala, malah gak para apik. Merga kowe sabiyantu marang tuamu. Nanging iki beda kahanane. Iki mundi dawuh sabdanipun Kanjeng Sultan ana ing Padang. Lajeng kersa panjenengan Saiki ngene wae. Ora usah mbok bajutake nggonmu babat alas mentau. Luwih becik kowe bali. Bali. kula purun bali waton alas petau sampun kababat. Yen kaya ngono kowe mengkang pranatan ana ing Kasultanan.
Giri siro ojo kaget lamun to siro krungu swara iki tenane swara iki mawa werdi swara iki saka wit klapa ana ing sak kiwamu kae kaya ngono ana degan klapa ijo kang ana mangklung ngalor ngetan degan klapa ijo kae kadunungan wahyu kang aran wahyu cakraning rat utawa wahyuning kraton marang sapa wae Giri sing bisa ngombe degan klapa ijo sak dekan bisa entek kae bisa nurunake ratune ratu ana ing tanah Pulo Jawa ratune ratu ana ing tanah Jawa cukup Giri
saben dina aku tansah ndedonga nang ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kapan boyo aku bisa mulyakake marang keluarga. Ning nyatane kabeh pandungkaku saiki wis bisa dijabahi marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nyatane ora ketang kepiye wae. Dina iki aku nemokake wahyu cakraning rat kang mapan ana ing degan klapa ijo kae. Kamangka marang sapa wae sing bisa ngentekke duduh degan klapa ijo sak dekan entek ing mengkone bisa nurunake wiji suci pinangka ratu-ratuning tanah Jawa iki. Sedelok meneh aku bakal kepenak uripku. Tak jupuk. Ora ketang wujude mung degan nanging ing bisuke bisa mulyakake uripe keluarga. Nyai Wonocoro, aku sing paringi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini awakku kesele ora pakat iki. Lah salahmu dhewe wong ning Tegal kok ora itung wayah. Iki wis wanci awan. Iya. Andan dhuwur wis kumandhang. Bener. Kudune rak yo eling-eling. Nindakake salat wajib. Ora nek sampean wis jam 12 liwat kok lagune iki wis salat apa durung? Bab perkara kuwi Nyai Wonocoro ora usah kuwatir. Aku ya ora bakal ninggalake salat limang wektu ora bakal. Wis syukur alhamdulillah. Ah iya. Iki ngene ya, Nyi. Piye Kak? Iki kabejan mungguing kowe lan aku. Wis sampean kok kabejan. Niki nemu apa? Lah iki ngene, ceritane kaya ngene. Nalika aku iki macul ning Tegal sing sisih wetan kae. Karepku iki rak arep tak tanduri kacang ijo. Ha? Nggo nukokno kalung kowe. Rada gedhe. Gelang kowe, ali-ali kowe. Nah, sakjroning aku macul, ya toh? Iki mau ana swara sing ngumur. Apa sampe kok Lho tenan iki, aku ora ngapusi. Swara kuwi mau tuing saka degan klapa ijo. Lah nggone nyuwara kuwi kepiye, Kak? Ngene, Giring. Kowe aja kaget aku sing ngumara. Aku degan klapa ijo sing mangkon ngalor ngetan. Ha? Areng kaya ngono. Iki dudu sadengah degan, nanging degan sing mawa wahyu cakraning rat utawa wahyuning kraton. Piye ana werdine ngono? Lah marang sapa wae iki sing bisa ngentekake duduh degan klapa ijo sak dekan kok entek ing mengkone bakal bisa nurunake wiji suci pinangka ratu-ratuning tanah Jawa iki.
mongko sing bisa nemokake degan iki aku. Nah, besok mbok menawa anak turune awake dhewe iki bisa dadi ratu ning tanah Jawa. Kowe karo aku dadi wong sing kepenak iki. Dadi wong kajen ya. Yo iya no. Nah, iki gawa iki singgahno aja nganti ilang. Mergo aku iki urung pati ngelak. Lah mengko nek aku ngombe duduh degan ora sak dekan entek ra ya malah cilaka. Kabar ya kan. Nah iya, mulut engko aku ben ngelak kowe dhisik, aku tak bali ning sawah macul meneh. Yo iya no, ben ngelak ngono nek wis ngelak ngombe blok-blok entek. Kowe karo aku dadi wong kepenak. Ya, cuma ilang lho ya. Iya. Ora ilang kiteni kowe. Wes aku tak bali ning sawah sik ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, acam ini wangi kan. Ini waktu ora teko tinggal wae. Wis tuwa ya kan aja menae. Mergo tekan apa iki sing dalane wis sak dadi wong kaya. Anak kok bakal aku ning Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ajeng nyuwun tulung. Tulung apa di peman? Bocah-bocah sing do babat niku kentekan banyu ngombe. Lah gandeng sing cedhak niku ngriki kula mampir ngriki ajeng nyuwun banyu nggih ngombe. Malah perkara kuwi. Nggih. Wis ya wis. Yen kowe foto njaluk banyu nggo ngombe kae kabeh para mau. Bocah-bocah sing do babat niku. Rantine sak ketara aku tak ning kapura. Jaluke dheke wedang apa apa? Mboten usah wedang, banyu putih mawon. Nggih. Ya wis rantine ya Ki. Nggih, Mbak Yu. Ya nanti digodhoke wedang lah kesuwen. Selak ngorong burukan. Oh. Malah ono degan. Iki wis kebeneran. Pun Mbak Yu, boten sisah banyune. Matur nuwun nggih. Kacang ijo. Ngene ya Nyi. Iya kan? Mergo aku iki wis ngelak salit bundangku. Saiki klopo ijo gorene Nyi. Tak ombene. Wis ngelak tenan. Wis banget ngelake iki garing guluku. Lah kira-kira mengko bisa ngombe sak ndekan ta? Yo mesti wae kaya ngono iki ngelak tenan iki. Tenan lho ya. Iya. Iso mentekno. Iya, gorene dadi aku ngelak malah. Iya tak cukupno. Nek kok dintekno tenan. Iya, aja kuwatir wis ora bakal iso. Ngerti ora entek ya malah ora iso dadi
Ora bakal nyiso tak kandhani iki ngelak banget cepet. Dan gage. Kowe iki ngopo kowe iki kok malah Kan ya, Kang ya. degan kelapa ijo mau barene nyinyi. Dekat sing mewenehke aku mau. Iya. Kowe iki tak kuwaca lho kowe. Kon juga degan kok. Lah ya kon juga degan kok. Ya wis aku tak bloko wae. Lho kok perkara apa? Degan apa ijo yang digawa si Adi Pemanan. Degan kelapa ijo yang digawa di pemanan. Ya. Dadi nalika aku lunga ning sawah, ana tekane adep manane kene. Njaluk banyu kanggo ngombe para badan kanang. Terus Tak cukupe nang kapukuran. Durung aku nganti rampung aku bali si Adi Pemanan baru ilang nek degan apa ijo. Yen ngono cetha, degan apa ijo mesti digawa karo si Adi Pemanan. pemanan gone lunga iki wis mau apa lagi wae. Iki wae kan. Lagi wae kene ngomong. Ya wis Ujune. iya kan bojong kan. Akhirnya kok dadak ngenteni banyu. Nek awak lagi ijo malah entuk degan. Degan wae kelapa ijo. Ben seger aneh. Bendone kelar demen bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Borokane wis. Deganku gawane sing mok colong. Tak. Udan tak. Dudoe mentelah didani kesih. Kok men buta wangsul. Watene wong iki. Enten apa? Lung perkara duduh degan mau sampean kok gelo niki. Sik. Aku tak takon karo kowe. Niku nalika kowe iki ngombe duduh degan klapa ijo mau, sak dekan entek apa ora? Kangge telas malah kurang kok iki. Dadi sak dekan iki entek. Nggih. Ateni wong. Lho kok malah sampean sing susah, wong kula sing ngombe kok sampean sing susah. Wah, kok cilaka. Iki ndak lapo aja sepon terus iki. Enten jane enten apa? Kowe tak kandhani ya. Pripun? Sak tanane degan iki mau dudu sak dengah degan lho, Di. Ah, sampean iki kok. Lho iki aku tenan. Rasane duduhe kula ombe nggih kaya degan-degan biasane niku. Pancen kaya ngono rasane duduhe ya kaya degan lumrahe. Nanging sak tenane degan kuwi mau mawa wahyu cakrane kraton. Lho. Wahyune kraton kok kandhani. Iki sing nemu aku. Saestu? Iya. Nah, alhamdulillah ngoten. Nalika semono iki degan iki ngumara marang sapa wae
sing bisa ngentekake duduh degan klapa ijo sak ndekan kok entek besok bakal kuwawa nurunake wiji suci ratu ning tanah Jawa iki ngono. Saestu lho. Iya. Oh alhamdulillah aku sing dilarang. Aku sing nemu malah kowe sing entekno. Lah kula karo sampean lak mboten enten bedane. Wong jenenge karo dulur. Ya ora kaya ngono. Pripun? Do ngene. Mergo ora ketang piye wae aku iki sing nemu wahyu. Ora ketang kowe sing entekno. Urung tanurunga sing bisa nurunake wiji suci pinangka ratu iki lak mesti kowe. Mula kanthi kuwi ora ketang kepiye wae aku yo njaluk jatah nomor 1. Jaluk jatah nomor 1. Nomor 1 lho. Nomor 1 dereng pasti kan. Nak nomor 1 durung pasti. Aku njaluk jatah sing nomor 2. Nomor 2 dereng jodoh. Bocah sing do babat nek kok. Kesusu ya kesusu nang iki ngenteni wong tuwa iki rampung oleh omong rak ngono. Iya, ajeng ngomong apa? Kowe mau kondo. Aku njaluk angka 1 durung pasti. Nggih. Angka 2 dereng jodoh. Durung jodoh. Yen pancen kaya ngono, aku njaluk jatah sing nomor 3. Nomor 3 dereng melu kan? Yen nomor 3 durung melu, saiki aku njaluk jatah sing nomor 4. Oh, sing nomor 4. Dereng kuat. Mongko sak ngertiku iki nganti turun 7. Iki lagi turun 4, ijeh kurang turun 3. Di pemanan, tak oyak kowe. Jane ya kesel, neng kene wanyane golek duit, ya kudu kesel. Kowe mau kondo yang nomor 4 durung kuat. Nggih. Mongko sak ngertiku iki turun 7. Iki isih kurang turun 3. Yen pancen turun 4 kurang kuat. Saiki aku njaluk turun sing nomor 5. Turun 5 dereng kuwawa. Yen 5 durung kuwawa, turun 6. 6 dereng gelem ta, Kang? Yen ngono turun 7. Turun 7 apa wae? Di. Mbok menawa iki dadi nasibku no Cak. Dadi wong rekoso selawase. Arep dadi wong kepenak wae. Nemu wahyu cakrane kang ning nyatane sing ngombe duwe adi pemana. Yo. Mbok menawa pancen wis dinaris lan pinesti lamun to kowe ing mengkone kang bisa kuwawa nurunake wiji suci pinangka ratu ning tanah Jawa. Ya, ora apa-apa. Pun Kakang Lila, pun Kakang Lenggono. Mula kanthi kuwi rening dina iki jeneng sira lagi babat kelas mentao. Kowe mbutuhake sabiyantune wong tuwa. Mula kanthi kuwi wong tuwa ora bakal sangga rugi, kowe bakal tak bantu.